Nopo kowe isih dhewe tanpa pacar, tanpa kekasih? Apa kowe wis duwe sir-siran ning jero ati? Apa ana sing kok wedeni? Apa merga kowe wong ra duwe? Apa cen rawani kandha tresno? Yen wis ketemu karo bocahe, durung mesti para kenya, durung mesti wong wedok bakal milih bondo. Yen pancene ana jodoh, kowe wong loro bakal ditemokke. Nopo kowe tetep dhewe, ra duwe bojo, ra duwe sisian? Eling kowe wis tuwa 27 taun, wis ora enom. Apa pancene kowe ra golek? Apa pancene ora usaha? Kowe kudu eling yen ra duwe bojo, uripmu bakal tambah sengsara. Mula ta kuwi kowe kudu cepet golek bojo kanggo salawase. Aja kowe wedi, aja kowe samar yen ditolak. Aja kowe mundur, luwih becik maju melu tempur.